Apa-apa iki lek ora gelem ceblok ora iso tukul. Nek klopo kok nglantong ning dhuwur ora ceblok-ceblok ora tukul. Lek wis ceblok, pluk engko tukul dadi cikal. Iya. Wis apa-apa kudu dipendhem sik. Mulane lek kowe kepengin tukul dhuwur, dadi santri sing gelem dipendhem ning pondok sing suwi. Dadi pendhem ning pondok mentenge ngelek ora tukul-tukul. Ning pondok agek pirang minggu wis njaluk mulai, agek ngono mulai. Apa meneh ning pondok maya wiridan malah PS-an. Ngono ya. Ya ora tukul-tukul ngelmune. Mulane dipendhem iki sabar. Kok mboten oleh dolan dos pundi lho. Kok dos pundi kuwi iki beda. Ora padha karo bedes. Lek bedes iki ora usah diulang wis pinter penekan. Tapi lek anak putune Adam ora diulang, ora iso maca Quran, gak iso maca bismillah, gak iso ngono lho maksude kuwi. Gak iso dadi khalifah kudu diulang. Kan Nabi Adam sudah turun di bumi, Nur Muhammad ikut turun. Karena itu kan ya Nabi lek dawuh ke riwayatnya fa abatani Allahu ilal ard fi dhahri Adam. Nah ini. Saya ikut diturunkan Allah di bumi ini melalui nunut sulbine Nabi Adam. Terus turun sampai Nabi Nuh. Wa ja'alani fi safinati fi sulbi Nuh. Aku yang melok zaman Nabi Nuh kuwi ning perahu selamat kok banjir mergo aku melok rono kuwi. Terus wa ja'alani fi sulbil khalili Ibrahim khina qudhifa bihi finnar. Nalikane Nabi Ibrahim diobong raja Namrud aku yo melok. Pengalaman aku iki. Pengalaman. Sik rupa nur melok. Sampai akhirnya walam yazalillahu azza wa jalla yunaqiluni minal aslabit thahirah. Dipindah-pindah dari sulbi suci, dari Nabi Ibrahim ke Nabi Ismail, dari Nabi Ismail ke turunannya sampai ke Adnan, terus sampai kepada hatta akhrajani Allahu min baini abawayya wa huma lam yaltaqi ala sifahin qattu. Sampai kepada kedua orang tuaku lahirlah aku sebagai manusia wadak, manusia yang lahir di bumi. Kanjeng Nabi Muhammad niku dadi punjere wujud, dadi pusat wujud ciptaanipun Allah. Tegesipun Gusti Allah niku ndamel jagat saisine niki sedaya dipun pusataken langkung rumiyin, nyiptakaken langkung rumiyin dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing biasane diarani Nur Muhammad. Dados Nur Muhammad niku wonten riwayat ingkang dipun riwayataken dening sahabat Ibnu Abbas wonten ing kitab Dibak dipun dawuhaken al hadisul awal al hadisul awal an bahril ilmi dafiq walisanil qur'anin natiq. Saking sahabat Ibnu Abbas yang kejuluk bahril ilmi lisanil qur'ani auhadi ulama innas Sayyidina Abdullah ibn Sayyidina al-Abbas radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam
riwayat saking Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Kanjeng Nabi dawuh, inna Quraisyan kanat nuram baina yadayillahi ta'ala azza wa jalla qabla ayakhluqa adama bi alfai am. Inna Quraisyan sak temene seorang nabi Quraisy. Inna Quraisyan sak temene seorang nabi Quraisy iku kanat biyen-biyene iku nuron wis serupa nur. Nuron baina yadaillahi, di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Qabla ayakhluqa adama, sadurunge yen to gawe sapa Allah Adama ing Nabi Adam bi alfai amin kelawan mangsa 2000 taun. 2000 taun niku 2000 taun ngrika, 2000 taun di sisi Allah. Lah arep diukur ngangge ukuran setunggalipun ayat dawahaken inna yauman indallah ka alfi sinina mimma ta'udun. Sesungguhnya satu hari di sisi Allah itu sama dengan 1000 tahun di sini. Mimma ta'udun, dari hitungan yang kalian hitung. Gelem ora ditungno. Catetan tapi ora mbok catet ngolali. Saiki sedina, sedinane kono padha karo 1000 tahun. 1000 tahun kuwi padha karo 360 dina ping 1000. Ya. 360 dina ping 1000. Iki sik 1000 kene sedina kono lho ya. Dijukuk ae kok kono sedina ngono. 360.000 swidak dina ping 1000 berarti 300 swidak sik to 1000 tahun kuwi padha sedina kuwi padha karo 1000 tahun. Mongko setahun kuwi 300 swidak dina. 300 swidak dina ping 1000 padha karo 300 swidak 1000 dina. Iya. 300.000 dina. 300.000 ping 24 jam. Ya, ping 24 jam padha karo 8.640 jam. Ping 60 menit padha karo 518 juta 400 menit, 400.000 menit. Ping 60 detik padha karo 31 miliar 104 juta tasbihan. Sak detik iki sak tasbihan, subhanallah, subhanallah, sak tasbihan. Ping 60 akeh oleh sak menit, ping 60 meneh akeh oleh sak jam, ping 60 ping 24 akeh oleh sedina, ping 360 akeh oleh setahun. Mongko sedina ning kono mang 1000 tahun. Ya. Ngono ta? Berarti ketemune tasbih Kanjeng Nabi sedina ning kono. Tasbih Nur Muhammad sedina ning kono kuwi padha karo 31 miliar 104 juta tasbihan sedina. Sedina lah kowe tahlilan setengah jam wis. Ngolat-ngolat ya. Iya, tahlilan setengah jam wis. Kadang barbar koyo wis suwi-suwi ngono. Akeh oleh pirang atus iki mau. Lah saiki iku akeh oleh sedina lho ya, sedina kono. Iku ketemune sakmene. Lah terus sedina setahune kono berarti kan 360 dina ta.
Berarti iki dipingno 300 iku agek ketemu setahun kono. Lah mongko jare mang 2000 tahun. Berarti kan yo dipingno neh 2000. Ya sakeh banget ngono ya. Wong iki terus jebol kalkulatore iki. Iki mah kehitungan sedina. Berarti lek kepengin roh setahune kono ping 300. Ben roh lah ketemune nulis juta 440 juta 197 miliar 11 triliun 197 miliar 440 juta. Lho iku agek oleh setahun. Lah saiki dipingno 2000. Ping 2000 lah. Sama dengan iki angkane dadi E16. 2.23948 E16. E16 ku 0 paling ya. 0 16. 16 angkane piro iki? Mbah piye hitungan apa E16 iki? Tak terduga wis. Gak kene wis gak ngemot pisan. Ya, itu mengapa itu dihitung ya perlu ben ngerti kemuliaan nabimu gitu loh. Jadi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dulu sudah berupa nur diciptakan oleh Allah 2000 tahun sebelum Nabi Adam diciptakan. Lah apa? Yusabbihullah ta'ala dzalikan nur wa tusabbihul malaikatu bitasbihi. Nur Muhammad bertasbih, lalu para malaikat melok bertasbih. Melok-melok iku piye? Ya nirok-nirokno. Jadi ora asli programe malaikat ning iki sakjane programe Nur Muhammad. Nah, falamma khalaqallahu ta'ala adama auda'a dzalikan nura fi tinatih. Nah ini ketika Mbah Nabi Adam alaihissalam diciptakan oleh Allah, maka Allah meletakkan nur yang sudah bertasbih piro iku Mang? 16 Mang. Sing jelas ping 720 juta tahun. Iya ta? Sedina iki 300 tahun terus ping 2000 berarti 720 juta tahun bertasbih. Terus sing wis riyadhah wis wiridan sakmono juta tahun nur ini. Ketika Nabi Adam diciptakan, nur ini diletakkan oleh Allah di jeladrenane Nabi Adam. Meneng-meneng menungso iku beda karo bedes. Senajan Pak Lek Darwin cerita jareke menungso ki ponakane bedes. Iya. Jareke ngono to ning biologi ceritane ngono to. Boleh secara biologis mungkin bisa terjadi seperti itu. Secara tatanan fisik, aturan serial produk yang diproduksi oleh Allah mulai dari ini mungkin bisa begitu, tetapi tetap beda. Karena jeladrenane Mbah Nabi Adam yang diambil dari minatinil lazib. Lazib itu pliket. Jadi minatinil lazib jadi dari lempung sing pliket. Maksudnya cara sawah wis dileler. Kuwi ditanduri apa-apa gampang. Nah, dikei Nur Muhammad. Kowe saiki ngerti sing jenenge flash disk. Iku bahane teko karbon. Karbon ki lemah. Lemah kuwi tibake lek diolah dengan ilmu sedemikian rupa
lemah iki iso nyimpen sembarang kali. Nyimpen. Nah, menungso iki jladrenan tini lazib iku ya ora sekedar lazib meliket kaya calone boto, tapi dari sari-sari ning lemah, sari-sari ning bumi itu tinah jladrenane calone Mbah Nabi Adam diberi nur oleh Allah. Penake omong dikai strom. Ngono. Dikai strom software sing iso nampa data. Mergo pancen ngono. Pancen ngono. Falamma khalaqallahu ta'ala adama auda'a dzalika nura fi tinati. Cuma hadis iki langsung jujuk. Qala sallallahu alaihi wasallam, bangsa wis dadi Mbah Nabi Adam, kamu sudah tahu ceritanya Nabi Adam itu diletakkan Allah di surga setelah sukses belajar. Mulane belajar. Ngono. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Bocah kuwi lek isih cilik wis pinter maca Quran, kulina maca asma, kuwi berarti iso niru Mbah Nabi. Mbah Nabi Adam kuwi nalikane sik dijladreni malaikat didhawuhi Allah, malaikat aku arep gawe pemimpin ning bumi yaiku Adam. Duh, malaikat iki serada iri. Kok kono? Kok ora kene? Padahal sing jladreni Nabi Adam kuwi malaikat. Sing jladrenane Nabi Adam kuwi malaikat. Lho kok malah kono sing dadi pemimpin? Akhirnya Gusti Allah dijaluki apa istilah jawaban. Nah ini malaikat ini kurang sopan. Dikabari kok malah dedes. Aku arep gawe khalifah ning bumi. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Mosok jenengan ajeng damel khalifah sing tukang rusak. Lah iki. Ini indikasi menungso kuwi secara asal usul sangka lemah ki tukang bosokno sembarang kalir. Iya. Apa-apa iki lek dipendem ning lemah nek gak bosok naik. Iya. Mbok uncali tai yo gelem. Ya kuwi lemah. Lah kuwi sing dipahami malaikat kuwi menungso sing bahane sangka lemah ki ra iso urip lek gak ngrusak. Mulane pertanyaane, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima? Apakah engkau akan menciptakan, membuat pemimpin di bumi ini yang rusak-rusak seperti itu? Ini menjadi peringatan bagi kita, anak-anak Adam, anak manusia, kalau wadak, ciptaan wadak, sekedar jladrenan fisik, wisane mek ngerusak. Mergo mesti kowe doyan mangan, lah sing jeneng mangan ki mesti ngerusak. Endi barang dipangan wong ki metu mesti bosok. Iya. Iya, sego apik-apik putih ngono mlebu wetengmu metu wis dadi renyek ra karo-karuan. Iya. Enek jeruk rupane kuning dibungkus plastik ngilap apike kaya ngono. Jadi lek diadai plastik metu dadi apik. Lha bangsa diadai wetengmu metu dadi ra karo-karuan. Itu yufsidu fiha wa yasfiku dima. Sedangkan kami para malaikat niki malaikat ketelayak di sini. Ngerti ketelayak? Kecelek pada diri sendiri. Wis kadung ita itu alah antreng ramene ngono. Lah iki jenenge ketelayak. Kowe kuat kowe iki wala aku kuat sakmene ae kok ngono. Bisa diangkat gak kuat iku jenenge ketelayak. Rumangsa apik tibae elek. Kuwi jenenge ketelayak. Malaikat
wis kadung matur ning ngersane Allah, nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kita para malaikat ini yang bertasbih dan selalu memahasucikan Engkau. Tapi jawab Gusti Allah, ini a'lamu ma la ta'lamu. Aku ngerti tapi kowe gak ngerti. Ini a'lamu sak temene ingsun niku a'lamu ngerti ma ing urusan la ta'lamun sing kowe kabeh gak ngerti. Kowe kabeh malaikat. Apa ya iki? Nur Muhammad iki. Malaikat gak ngerti. Lek sing bertasbih nur sing dieloki ndeke kan disebut ning kene. Tusabbihullahu yusabbihullahu ta'ala dzalikan nur wa tusabbihul malaikatu bitasbihi. Nur Muhammad bertasbih dan malaikat makmum ikut bertasbih. Rumangsane malaikat sing dadi imam balane ndeke. Rumangsane. Ora ruwa sing dimakmumi iki calon jeladrenane Nabi Adam ngono ta. Jeladrene ning kono. Ya iku sing didhawuhi Allah, ini a'lamu ma la ta'lamu. Kowe gak ngerti kan malaikat. Aku ngerti. Nanging pancen yo ora dikek ngerti karo Gusti Allah. Akhire ayat sak teruse wa 'allama adamal asma'a kullaha. Nah ini Allah mengajari Nabi Adam, diajari asma kullaha. Inilah salah satu mengapa yang pondok pesantren Kiai Mojo ora cukup belajar getu, ngaji sregep gak cukup, kudu alamal asma. Ya badi kudu diwaca asma itu. Ngono. Allahumma nawwir qalbi bi nuri hidayatika. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Terus itu. Kuwi asma. Ikulah Nabi Adam diulang asma karo Allah. Kullaha seluruh asma. Sing software malaikat gak iso ngadai, mergo formatnya beda. Ya toh. Mergo sebuah data itu kalau mau dimasukkan beda format kan gak bisa dibuka. Kowe download ngono formatnya format apa? Dot. Ning kene formatnya format PDF. Ya ora kena diwaca. Mulanya harus ada synchronize atau ada apa kuwi? Alah, kuwi lho. Sing lintas format iki apa jenenge? Kompres iku sijine apa? Konversi. Jadi harus ada itu. Wong Nabi Adam ibahane teko lemah jeladrenan. Iku mestine lek diseni bangsa ngelmu gak nyantol. Ngono lho. Jajal lempung itu setrumen gak nyantol. Tapi lek wis diformat sedemikian rupa, kandungan karbonnya berapa, kandungan elektronnya berapa dan seterusnya, ada basic, kolektor dan elektronik. Kuwi kudu imbang sedemikian rupa. Lah kuwi sing ahli sing tukang gawe onderdil ngono kuwi. Gusti Allah bisa membuat Nabi Adam sing jiladrenane teko lempung iku mau ning mergo disaluri Nur Muhammad sing wis dicas tasbih selama 720 juta tahun. Akhirnya setrum ini luar biasa. Mulai Mbah Nabi Adam sampai saiki isih panggadu iso mikir. Coba sing serotok sowak-sowak. Coba sing pancen gak gelem mikir. Itu mbuh password-e kleru mbuh piye gak kena. Akhirnya error. Jadi itu akhirnya terjadi pengajaran. Allah mengajari Nabi Adam itu sangat singkat. Lah malaikat sing wis resik bertasbih kuwi belajar buka Ilahil Mahfud ki ra barbar. Nabi Adam langsung diajari oleh Allah. Cukup Bluetooth selesai sudah. Langsung copy paste selesai. Enak.
Cukup kowe muni bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Langsung kopi Asma Ar-Rahim masuk di hatimu, keluar kamu menjadi pengasih penyayang. Tapi syaratnya ya kudu istiqomah. Orang ngantukan ngono kuwi. Ya ngantukan ya download uncompleted ngono ya. Download gagal. Ya wes akhirnya gak jadi. Tapi Nabi Adam sukses. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Kullaha berarti komplit kan? Komplit berarti selesai seluruhnya. Seluruh asma. Mulane sing duwe kewenangan untuk mengelola nama, asma itu nama, itu hanya manusia. Sehingga manusia punya bahasa. Liyane manusia gak duwe. Nah. Wedhus kuwi nyeluk mboke ya mbek, nyeluk ponakane ya mbek. Tapi lek menungso gak. Itu alama adamal asma, pengelolaan nama-nama itu manusia. Makanya salah satu tanda orang pinter, orang cerdas iku lek iso ngapalne nama-nama. Kancamu sak pondok pira le? Kuarah Pak, jenenge sapa wae Kirangan. Berarti ra apal, iku jenenge apal kok jenenge kok. Jenenge sapa main di. Sing paling mbok bedhek mesti Mbak Yune wedok, kakange lanang. Bapake lanang, mboke wedok. Mesti kuwi. Nek ngono kae tunggale. Nah, itu tasbihnya Nur Muhammad yang ditransfer Allah di Tina. Karena itu seluruh jenis keturunan Nabi Adam alaihissalam mesti ketularan Nur Muhammad. Jadi enek Nur Muhammad kewedi ning kono terus pecahane jilat-jilat rupa keturunane Mbah Nabi Adam ini semua nek setumen Nur Muhammad kabeh. Mulane diarani sejenis kalian min anfusikum. Nah, ini ayat hadise dawuh ngene. Nalikane Nabi Adam bar ngaji asma komplit terus diuji karo Allah bareng karo malaikat, ternyata sing lulus Nabi Adam, malaikat gak lulus, iblis kaung gak garap. Malaikat kalah dengan Nabi Adam, iblis wis gak nggarap. Wong sekolah kok orang nggarap. Yo piye wis. Wis ora iso dadi khalifah. Akhirnya tapi yo Nabi Adam akhirnya diganggu. Nah iki lho sing oleh gangguan wong lek arep gedhe mesti ana gangguan. Nabi Adam diganggu karo iblis. Sing asale ning swarga penak-penak dikongkon melanggar peraturan lah. Nek terjadi pelanggaran itulah mulai terjadi masalah. Wong karo Gusul dikai peraturan wis manggon-manggon nang swarga kene ya, mangan-mangan sak karepmu tapi sing iki aja. Kan peraturan, mangan-mangan tapi sing iki aja. Lah kok Nabi malaikat iblis iki muni ngene, aku mesakne kowe lho Adam. Wong manggon ning swarga kok dipenggak-penggak sing iki aja, niku lak jenenge ora bebas. Itu melanggar hak asasi namanya. Akhirnya Nabi Adam iki nyoba-nyoba mangan wa khuldi. Nah, itulah akhirnya Nabi Adam turun di bumi. Tapi Nur Muhammad katut. Nah, ini hebatnya di situ. Dan memang begitulah Allah. Ternyata caranya Allah akan mengangkat derajat Nabi Adam dengan cara dijatuhkan di bumi, dimasukkan ke asal usulnya. Apa-apa iki lek ora gelem ceblok ora iso tukul. Nek klopo kok nglantong ning dhuwur ora ceblok-ceblok ora tukul. Lek wis ceblok, pluk nggo tukul dadi cikal. Iya. Wis apa-apa kudu dipendhem sik. Mulane lek kowe kepengin tukul dhuwur, dadi santri sing gelem dipendhem ning pondok sing suwi. Dadi pendhem ning pondok mentenge ngelek ora tukul-tukul. Ning pondok agek pirang
minggu njaluk mulai, ngono mulai apa meneh nang ning pondok umpamane wiridan malah PS-an. Ngono ya. Ya ora tukul-tukul ngelmune. Mulane dipendem iki sabar. Kok mboten oleh dolan dos pundi lho. Kok dos pundi kowe iki beda. Ora padha karo bedes. Lek bedes iki ora usah diulang wis pinter penekan. Tapi lek anak putune Adam ora diulang, ora iso maca Quran, gak iso maca bismillah, gak iso lho maksude kuwi. Gak iso dadi khalifah kudu diulang. Nah, itu bedane nek. Lek apa manuk manyar ora usah kuliah teknik, dia wis iso gawe omah glantong ning dhuwur kowe. Gak usah kuliah teknik kuwi. Gak usah buka SMK bareng, gak usah. Iku lek manuk manyar, tapi lek wong harus ada pengajaran, ada pendidikan. Cuyu kuwi golek sumber pintere ra karuan. Ngono. Carane ngeduk barang wis pinter. Tawon golek madu pinter. Ora usah diulang kuliah teknik pencarian madu, nggak usah. Sudah insting kehidupan mereka. Tapi lek menungso harus diajari. Wa 'allama Adamal asma'a. Tapi ketika Nabi Adam sudah turun di bumi, Nur Muhammad ikut turun. Karena itu karya Nabi lek dawuh riwayatnya fa'abatani Allahu ilal ard fi dhahri Adam. Nah ini. Saya ikut diturunkan Allah di bumi ini melalui nunut sulbine Nabi Adam. Terus turun sampai Nabi Nuh. Wa ja'alani fi safinati fi sulbi Nuh. Aku yang melok zaman Nabi Nuh kuwi ning perahu selamat kok banjir mergo aku melok rono kuwi. Terus wa ja'alani fi sulbil khalil Ibrahim khina qudhifa bihi finnar. Nalikane Nabi Ibrahim diobong raja Namrud aku yang melok. Pengalaman aku iki. Si rupa nur melok sampai akhirnya walam yazalillahu azza wa jalla yunaqiluni minal aslabit tahirah, dipindah-pindah dari sulbi suci dari Nabi Ibrahim ke Nabi Ismail, dari Nabi Ismail ke turunannya sampai ke Adnan, terus sampai kepada hatta akhrajani Allahu min baini abawayya wa huma lam yaltaqi ala sifahin qattu, sampai kepada kedua orang tuaku lahirlah aku sebagai manusia wadak, manusia yang lahir di bumi. Ini makanya dalam surat At-Taubah yang biasa kita baca setiap habis sholat, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sungguh sudah diutus, sudah datang utusan min anfusikum yang dari bagian diri kalian. Jadi karena kabeh iki putrane Mbah Nabi Adam, keturunan Adam, sakjane iki cara bibitan dadi siji teko Nabi Adam. Enek sing dadi kowe, enek sing dadi wali, enek sing dadi kiai, enek sing dadi bajingan, enek sing dadi kabeh sak jenis karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi enek sing iso nyetrum, enek sing ora. Lah sing nyetrum jenenge wong kafir. Wong ketutup dadi disetur ora kenek. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim syawah. Bolongan stop kontak iki lho buntet. Dadi dikai jack iki ora nyetrum. Dices ora kenek. Ngono. Akhire piye? Ya wis. Enggak enak apa-apa. Sama sekali enggak bisa memahami apa yang dibawakan berita dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'angdartahum am lam tungdirhum la yu'minun. Mbok kandhani ora mbok kandhani padha gak ngertine, mbok kandhani ya ora krungu, ora mbok kandhani pancen ora krungu. Pancen jenenge ora krungu, mbok ngono ya ora krungu. Kaya wong kadung sing marai ora kok dibuntut nganggo anu enggak lho, dibuntute nganggo perkara liya. Kadung seneng ngrungokno lagu teko HP ngono kuwi. Ya nak ngene wis. Jadi salat.
Iya. Mbok adani ora mbok adani ya bangga karo salat. Kaya ana wong duwe mersi anyar nyetel musik ning jero mobil bianter kaca ditutup AC dionekne santai nyuwete alon-alon padahal nek sepur kok kono dibengoke karo tukang becak kok sepur ora krungu khatamallahu ala qulubi wala samia wis gak krungu dayer tabrak sepur ya dikandani aja mbeling aja merato aja melanggar peraturan gak ngandel kadar kowe dudu kiai kakak ngomong wis akhirnya mak dayer sekolah ramunggah mak dayer jadi masalah moro-moro oleh surat keluar dari sekolah itu tabrak sepur sini dayer nang kowe kandhane ra ngrungokne nah itu mergo gak nyetrum rasulun min anfusikum mulane ning kene diwiritne laqad ja'akum rasulun min anfusikum ben nyetrum karo Nur Muhammad ngono dununge lakon dadi ora gemen-gemen santri Kiai Mojo sing gelem wiridan ngeces langsung kepada Nur Muhammad ngono wes oleh pirang menit kebablasan nah arep diterusno wah sik dawa meneh yang penting kita bersyukur aja bersyukur bahwa ternyata meneng-meneng awake dhewe niki ditelahirne Gusti Allah didadekno menungso sing tumibane ning akhir zaman iku meneng-meneng pangkat luhur tanpa golek enak lho tekane tiba ngguri pangkate dhuwur dhewe mergo katut keramat gandul ning nabine yakunu khairal anbiya wa ummatuhu khairal umam nabi akhir zaman kuwi nabi unggul pinunjul umate katut dadi nabi sing umat sing unggul pinunjul umat liya ora oleh mlebu swarga umate Kanjeng Nabi sok mlebu swarga dhisik tapi syaratnya ya sing manut Kanjeng Nabi numpak sepur medun Surabaya lah kowe numpak sepur kok medun Mojokerto ya ora do Kanjeng Nabi ibarat iki numpak donya iki tumpakan kendaraan perahu transportasinya Rasulullah dari dunia itu sampai surga lah kowe kok ngurusi donya medun ning donya ya macet kesuksesan yang dicanangkan Rasulullah itu tidak di dunia tok tapi langsung sampai di akhirat mulane ning surat Al-Ahzab laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah sungguh ada pada pribadi Rasulullah itu uswatun hasanah contoh baik tapi liman kana yarjullaha wal yaumal akhir bagi orang yang berharap kepada Allah dan hari akhir jadi lek berharap sukses hanya di dunia nggak cocok untuk guru-guru Kanjeng Nabi sukses itu sampai di akhirat wa dzakarallaha katsira dan banyak zikir kepada Allah itu lu kuwi modale wong sing pengen melu Kanjeng Nabi lek modal telu ki ra duwe dijak melu Kanjeng Nabi mesti abot cita-cita kok seneng ning dunya dijak wiridan mesti menggok wong cita-citamu ket awan wis nginting-nginting apanane kok baru oleh duit kiriman mari ngene aku arep PS-an sampai bengi wis niate wis ngono kuwi dijak manut Kanjeng Nabi jamaah jak manut Kanjeng Nabi wiridan jak manut Kanjeng Nabi maca asma upama manuta iku ya ora tenanan mesti sikile kecil sele ngono gak ngono putus asa dinteni ra barbar ya tinggal turu wae. Kuwi. Ya iku sing grombol gak apa-apa. Nek sing grombol iki sak ora-ora niku enek pandung berkat keduman. Nalikane buyar wiridan malaikat ngedumi berkat isih keduman. Sing ora kedumane sing ngalih. Kancane wiridan kok ngalih. Wayahe dum-duman berkat ra uman. Enek sing kelah
Lek ngono aku tak gak usah wiridan kok wayah salaman tak budal moro oleh berkat. Ya timbang padha-padha ngenteni ngono lah mela ngrombol lak penak kok. Ngono lho. Jadi intinya kita ini hidup menjadi liar kalau tidak mengikuti Rasulullah. Dan hidup menjadi tidak berharga kalau tidak ittiba mengikuti menjalani apa yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula kinten niku mawon, mugi-mugi wonten manfaatipun.